sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, dari makalah 51 sampai 55 sampun diterangaken kali Ustaz Mustaqim kelawan syarah hikam. Iki kula ulang kembali. Mugi dengan penjelasan ulang ini saged beto dan menambah kefahaman dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. La tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna kahimar raha yasiru wal makan alladhi irtahala ilaihi walladhi irtahala minhu walakin irhal minal akwani ilal mukawwin wa inna ila rabbikal muntaha. Jangan berpindah dari satu alam ke alam yang lain, berarti sama dengan himar yang berputar di sekitar penggilingan. Ia berjalan menuju ke tempat tujuan, tiba-tiba itu pula tempat yang ia mula-mula berjalan daripadanya. Tetapi hendaklah engkau pergi dari semua alam menuju kepada pencipta alam. Sungguhnya kepada Tuhanmu puncak segala tujuan. Makalah 51 Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan pun sampai kados kula panjenengan sedaya niki berpindah dari satu alam nafsu ke alam nafsu yang lain. Alam dimiliki ngemika alam nafsu. Kados napa lek dicontohaken misale kados kula panjenengan sedaya mungkin singen-singen nika nate atau gampang ninggalaken salat, ninggalaken siam poso. Kinten-kinten ninggalaken siam poso niku lan salat niku termasuk nafsu napa mboten? Berarti lek kula panjenengan sedaya niki ninggalno sembahyang baik dengan sengaja ataupun dengan tidak sengaja dalam arti malas begitu, niku berarti kula niki masuk dalam alam nafsu, mengikuti hawa nafsu. Pun sampai ngoten. Akhirnya kula sampean berusaha untuk meninggalkan alam nafsu itu. Sing jange singen-singene mboten nate salat, mboten nate poso, akhirnya nglakoni sembahyang, nglakoni poso. Tapi ketika dia melakukan sholat dan puasa itu nglakoni mang riya sing kepingin dielem wong, sing kepingin termasyhur, sing kepingin terkenal, nglakoni ibadah sholat ambek poso iki kados ngoten. Kira-kira niku nglakoni tetep nanggen alam nafsu napa mboten? Jadi berpindah dari alam nafsu kembali bertemu dengan alam nafsu lagi. Berarti pakpok napa mboten ngoten? Gak sembayang ngetutno hawa nafsu, sembayang krana hawa nafsu. Koyok-koyoke ngali, koyok-koyoke bener. Wis aku saiki tak tobat. Tak nglakoni sembayang, tak nglakoni poso. Koyok bener nggih. Dia hijrah, berpindah dari perbuatan yang dulunya tidak melakukan ibadah sholat dan puasa, kemudian berpindah kepada melakukan sholat dan puasa. Ngalini koyok-koyok apik kan, koyok-koyok metu teko alam nafsu. Garone tetep mlebu nang ngene alam nafsu. Krana nglakoni ibadah iki mang gak krana Gusti Allah, tapi krana sakliyane Gusti Allah. Ampun sampai ngoten. Jarine Syekh Ibnu Athaillah. Maka diteruskan di sini,
diumpamaaken kali Syekh Ibnu Athaillah. Aja kaya dene himar. Himar niku nggih sebangsa kuda ngoten mawon, kados jaran ngoten nggih. Jaran iku dicacang ana di sawah, tengah sawah-sawahe wong. Lah dene kan penggilingan, nggih. Perumpamaane ngeten, iki ana sawahe wong. Jaran ditangkang di mriku. Lah jaran iki ngerti bahwa iki sing tak pangan iki haram krana sawahe wong. Wis aku tak muter rek rono rek. Tak mangan suket atau makanan di sini dipangan. Kira-kira iki tetep sawahe wong apa mboten? Koyok-koyoke ngali, gak rene tetep. Sak temene terus Syekh Ibnu Athaillah. Janganlah kita meninggalkan satu alam ke alam yang lain. Wis rek, aku saiki gak kepengin diilem wong. Wis rek, aku gak kepengin golek pujian teko wong. Wis rek, aku gak kepengin termasuk. Aku kepengin nang ngene Gusti Allah. Lah karepe Syekh Ibnu Athaillah ngoten. Jadi dari alam nafsu sing sifatnya biyen meninggalkan salat, ibadah-ibadah wajib. Kemudian dia nglakoni wajib koyok-koyok ninggalno hawa nafsu, gak rene tetep ana ngene hawa nafsu. Iku secara syariate ngoten. Cara hakikate wis mari nglakoni ninggalno koyok-koyok awak iki wis gak riyak. Koyok-koyoke gak riyak. Gak riyak, gak kepengin diilem wong, gak kepengin dipuji wong, gak kepengin termasyhur. Tapi duwe kepengin cek slamet ana akhirat, cek mlebu surga. Iki tingkatane rada dhuwur. Iku termasuk riya. Cek slamet aku teko neraka ibadah. Cek slamet aku iki teko siksa-siksa kubur. Iku termasuk riya. Iki tingkatane wong saleh. Nek jarene wis aku gak kepengin diilem wong tapi kepengin slamet mlebu surga, iku termasuk riya. Lah terus yo napa? Niate wis gono maneh. Tetep langsung nuju nang Gusti Allah. Lek wis tutuk nang Gusti Allah, gak mungkin, mustahil lek Gusti Allah niku kajenge nyemplungaken kula sampeyan nang neraka. Iku mustahil. Soalnya Gusti Allah pun janji. Lah iki nata niat nggih. Iki babe nata niat. Bab niat. Dadi niat iku wis bener-bener nang ngene Gusti Allah. Wis aja dipikiri siksa neraka. Aja dipikiri kenikmatan surga. Aja diilingi siksa kubur. Wis nang ngene Allah Subhanahu wa taala. Lek wis tutuk nang Allah gak mungkin Gusti Allah kate nyiksa kubur. Gak mungkin Gusti Allah kate mlebokno neraka. Mestine dilebokno krana Gusti Allah ridho nang surgane Gusti. Paham nggih? Bot tapi nggih. Nah, ini mawon belajar. Kemudian makalah selanjutnya wandur ila qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha am imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Fafham qaulahu alaihi salatu wassalamu wa ta'ammal hadzal amra in kunta dza fahm. Dan perhatikan sabda Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka siapa yang hijrahnya menuju kepada Allah dan Rasulnya karena menurut perintah Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya akan sampai dan diterima oleh Allah dan Rasulnya. Dan siapa yang hijrah karena kekayaan dunia yang akan didapat atau karena perempuan yang akan dikawini, maka hijrahnya berhenti pada apa yang ia hijrah kepadanya. Camkanlah sabda Nabi ini dan perhatikan persoalan ini
jika engkau mempunyai kecerdasan dan kefahaman. Makalah 52 menika tetap niki berhubungan kali makalah 51 inggih menika masalah niat. Lek kula sampean niat hijrah ke satu tempat niki syariatin nggih, ke satu tempat wilayah sing sampean mang hijrah mang niate krana Allah lan ngikuti Rasulullah. Sampean bakal tutuk nang Gusti Allah lan bakal diterima ambek Gusti Allah. Tapi lek kula sampean iki mang hijrah iku mang gak krana Gusti Allah, mungkin karena harta benda kekayaan dunia atau mungkin karena wanita yang kita akan kawini. Oleh sampean ya wis iku aja arep-arep ganjaran teko Gusti. Dari Syekh Ibnu Athaillah perhatekno sabda Kanjeng Nabi lek awakmu bener-bener cerdas. Artinya ngeten. Kaya kula sampean sedaya ketika melakukan satu amal ibadah apapun kepada Allah, ojo sampai duwe niat sak liyane Gusti Allah. Lek sampai tutuk niat sak liyane Gusti Allah, bakal ditolak ambek Gusti Allah lan tutuk apa sing diniati niku. Sampeyan nun sewu misale ambek kula nglakoni ibadah napa mawon, kepingin termasyhur, kepingin terkenal, kepingin dibilang orang alim atau kepingin pujian, kita tidak akan sampai amal kita kepada Allah. Amale ketika ana wong muji ya wis iku ganjaranmu, aja arep-arep kon iki ganjaran nang ngene Gusti Allah. Kono gawe masih yo wiritane apa modele. Paham nggih? Jadi monggo kula sampeyan dengan adanya satu nasihat dari Syekh Ibnu Athaillah dalam hal niat niki ditoto niat niki. Soale niat iku panggonane ana di ati. Sing ati niku dilingkari namanya hawa nafsu. Sing dik mriku wonten sing namine syaitan. Sing setan itu selalu membisikkan kita agar kita dalam amal ibadah ini tidak selalu kepada Allah tapi diarahkan kepada selain Allah. Yang akhirnya kula panjenengan sedaya niki wonten di akhirat tidak menerima apa-apa. Baik itu pahala apalagi ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min. Jadi monggo ditoto. Napa mawon dalam hal napa mawon, ayo kita lakukan secara niat karena Allah. Kersane napa? Kersane enten pahalae. Sampeyan ngaji ini niat karena Allah oleh ganjaran. Jika gak langkah sampean ini mendapatkan pahala. Lho sepeda motoran itu kan dihitung dengan hitungan langkah. Setiap langkah sampean mendapatkan pahala. Setiap nafas yang sampean keluarkan masuk keluar masuk ketika berangkat dari rumah ke sini itu terhitung pahala. Seandainya mudah-mudahan kita selamat dan panjang umur, mati dalam perjalanan menuju mencari ilmu karena Allah, maka kita ditulis oleh Allah matinya mati syahid. Jadi apa sampean? Kaya kula misalnya berangkat teng Tebel, niat ngaji teng mriku, benar-benar niat ngaji karena Allah. Ana dalan kecelakaan mati kula. Kula niki ditulis mati syahid. Itu tergantung daripada niat. Oleh karena itu dengan makalah ini kula sampeyan ini diajari oleh Syekh Ibnu Athaillah agar supaya bisa menata niat dalam hati kita benar-benar hanya karena Allah. Kemudian 54 la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Jangan berkawankan seorang yang tidak membangkitkan semangat taat kepada Allah, amal kelakuannya, dan tidak memimpinmu ke jalan Allah, kata-katanya. Makalah 53 menika
Syekh Ibnu Athaillah jelasaken pun sampai kados kula sampean iki lek dadi wong salik, lek kepin bener-bener kepin tutuk nang Allah. Dari Syekh Ibnu Athaillah, aja kumpul ambek wong sing tingkah lakune iku gak nggawa taat nang Gusti Allah. Sing ucap-ucapane gak nggawa nang ngene keyakinan nang Gusti Allah. Jadi kaya kula sampean iki bener-bener kepin tutuk nang Gusti Allah. Golek wong sing tingkah lakune iki kira-kira mendukung kula sampean iki taat nang ngene Gusti Allah. Lah wong sampean kepengin cedhek nang Gusti Allah, kumpul ambek wong sing tingkah lakune gak nggawa cedhek nang Allah malah nggawa ngedong nang Gusti Allah. Kira-kira gak ngriwuki tutuk nang Gusti Allah tambah ngriwuki. Mangkane saya tidak aturan ngajari kados ngono. Sampe lek kumpul ambek wong sing apik. Nah saiki nopo jalan menuju kepada Allah. Kalau makalah sebelumnya disebutkan, dicarilah orang-orang yang cepat sampai kepada Allah. Di antaranya syarat orang sampai kepada Allah nggih menika harus ikhlas dalam beramal. Gak oleh niat apa-apa, monggo niat khusus nang Gusti. Sampeyan delok kumpul ngrasakno, sampeyan kabeh insyaallah sampun ngrasakaken. Walaupun ikhlas itu tempatnya dalam hati, walaupun ikhlas itu adalah amalan-amalan hati, amalan sirri, tapi kita semua walaupun mata tidak bisa melihat, tapi hati bisa merasakan. Wong iki ikhlas apa gak? Insyaallah pun krasa enggak? Nah, sampeyan delok wong iki ikhlas apa enggak tinggal aku. Lek wong iki tinggal aku nek ikhlas aja dikoncoi. Karena mereka akan menjadi penghalang nantinya dalam perjalanan menuju kepada Allah. Ini kan ngomong salib ya. Soalnya sing dilakoni kelakuan hati. Terus ucapannya nggih ngoten karena ini berhubungan dengan makalah sebelumnya tentang niat dan ikhlas. Sampeyan tingali. Ketara wong iki ngomong teko atine. Iki ngomong ada maksud yang tidak ikhlas, ketara napa mboten? Ternyata omongan ini tidak mengajak saya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Omongan ini mang ketara golek sak liyane Gusti. Aja dikumpuli. Iki bab ati lho. Nggih, bab ati. Aja dikumpuli, aja dicedheki. Jarine Syekh Ibnu Athaillah. Karena dia akan menjadi pintu penghalang untuk sampaimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti golek kanca sing benar-benar tulus. Tulus beneran. Tidak ada unsur-unsur yang lain kecuali karena Allah. Insya Allah lek sing kados ngoten niku wong kados ngoten niku kan. Didelok tok yo seneng. Nggih napa ten? Ketara kan. Wong lek bener-bener tulus gelak tok ya Allah seneng ngoten ya. Tapi yang sebaliknya, yang mana dia melakukan dengan sikap ucapnya yang tidak tulus, gak krono Allah, gak nggawa cedhek nang Allah, gak ngejak taat nang Allah, ngelak tok pegelangan. Enggak napa ten? Lho soalé sampean iki wis termasuk ngaji tentang salik, tutuk salik, pasti bisa merasakan. Ngoten. Beda mbek wong awam. Siapa niki wis ngaji bab jero, wis tutuk tingkatan salik. Mestine ngrasakno wong iki nggawa cedhek nang Allah, wong iki gak nggawa cedhek nang Allah, saged ngrasakno. Sampeyan ngaku gak ngaku pasti sampeyan ngrasakno. Nggih. Ngoten. Saged dicontohaken ngeten. Ibaratnya wonten pengajian. Wonten ustadz yang mana ketika dia berceramah itu bukan karena Allah. Insya Allah sampai kabeh saged ngrasakno gak seneng bisa ngambil pengajian. Tapi lek nggawa gelok ustadz yang mana ucapan ketika dia ceramah menyampaikan satu ceramah kata demi kata, kalimat demi kalimat, mengajak kita untuk bertakwa kepada Allah, untuk mentauhidkan Allah. Sampai ndelok tok iki seneng. Nggih ta mboten? Itu termasuk di antara tanda-tanda bahwa kita ini sudah masuk dalam ranah ilmu dalam, ilmu bagian jeroan, dan itu dikatakan orang salik. Lho lek wis ketok kaya ngono aja dirungokno. Sampai nun sewu pinggir.
Lek gak cocok nang ngene ati, gak nggawa nyedek nang ngene Gusti. Tapi ucapan dan tingkah lakunya mengajak membawa kita untuk mentauhidkan Allah, untuk bertakwa kepada Allah, kumpulono wong iki. Karena dia sama dengan mendorong kita di dalam salib ini untuk cepat sampai kepada Allah. Kemudian selanjutnya rubbama kunta musian fa'arakal ihsan minka suhbatuka man huwa aswa'u halan minka. Kemungkinan engkau berbuat kekeliruan, maka ditampakkan kepadamu sebagai kebaikan oleh karena persahabatanmu kepada orang-orang yang lebih rendah akhlak dan iman daripadamu. Makalah 54 menika Syekh Ibnu Athaillah niki termasuk memperingatkan, ngajari kula sampean sedaya lek iso duwe kanca iku sing gelem negor kula sampean dalam hal kekeliruan. Ana kanca wis imane kumang kurang, dia orang-orang yang jahil, yakni orang-orang yang bodoh atau bukan orang salik lah katakan. Ketika ngelok kula sampean iki keliru, kanca iki lho gak gelem ngelingno. Niki bahaya nih. Malah warga apik. Niki keliru. Niki teman-teman yang menjadi satu penghalang atau pintu penghalang dalam menuju kepada Allah. Lah iso duwe kanca niku sing saged ngelingaken. Rawak keliru, gak dipuji-puji, gak apa-apa sampeyan wong sing apik, gak diapi-apine, keliru diware keliru. Gak dibelani, ditunjukkan dengan benar. Diiling dengan teman-teman dengan benar-benar kanca-kanca niku gak dijarno keliru malah ditutupi kekeliruane diwara. Krana saking cintai ambek kanca iku. Keliru kados ngoten. Lah orang-orang arif billah atau orang-orang yang bertauhid itu cara memberitahu itu ada 4 cara. Ada 4 cara. Kalau syariatnya yang pertama dia diingatkan pun sampai ngoten. Katakan berdua menjaga perasaan yang keliru dijaga. Punya ngoten keliru. Ya. Ini yang pertama. Yang kedua bisa diingatkan dengan cara sindiran. Persemon bahasanya ya, persemon. Mboten dielingno langsung tapi disemon itu. Karena tingkatan pemikiran dan rasanya mulai meningkat. Semon itu harus paham. Yang nomor 3 orang arif billah bisa mendatangi melalui mimpi. Melalui mimpi. Jadi orang yang salik tadi dinasihati dalam mimpi. Yang keempat orang arif itu bisa menasihati dengan rasa, tapi melihat tingkatan salik itu sendiri. Kalau salik itu tingkatannya lebih tinggi, lebih paham, lebih mendekati arif billah, maka dia paham dengan sikap dan diamnya seorang arif itu paham, wah aku iki salah. Lah sing kados ngoten niku sing rada repot salike ngoten. Gak perlu disemoni, gak perlu ditegur, gak perlu didatangi lewat mimpi. Tapi dengan diamnya seorang arif billah, di hadapannya dia tahu bahwa dirinya salah. Nah ini yang tingkatan arif, orang salih yang mendekati kearifan. Atau saya peringatan kangge Syekh Ibnu Athaillah untuk kita yang menika sing hati-hati golek kanca. Ojo golek kanca sing sekirane kene nglakoni elek malah diwarapi, ditutup-tutupi. Lek saged golek kanca niku kene elek ya iso ngeling. Dengan teman yang bisa mengingatkan kita, berarti dia adalah sebagai jalan pintu untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus selanjutnya ma qalla amalun baraza min qalbin zahidin wala kasura amalun baraza min qalbin raghib. Tidak dapat dianggap kecil amal perbuatan yang dilakukan dengan ikhlas, sepi ing pamrih,
dan tidak dapat dianggap banyak amal yang dilakukan oleh seorang yang tidak ikhlas. Makalah 55 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken pun sampai kados kula sampean iki nglakoni amal boleh didik terus minder, terus berkecil hati jangan. Ketika kula sampean melakukan amal yang sedikit tadi benar-benar karena Allah, tidak karena yang lain, maka jangan dianggap amal itu kecil. Krono amal itu diterima lan diregani ambek Gusti. Lah kaya apa amal akeh? Dari Syekh Ibnu Athaillah, nglakoni ibadah iki dilakoni, sumbang sunah dilakoni, wiridan sing sunah dilakoni, poso sunah dilakoni, tapi ia melakukan tidak karena Allah. Ojo dianggap mati amalanku. Bahkan anggap itu tidak ada karena ditolak oleh Allah Subhanahu. Makanya ini sebagai ukuran agar supaya kula sampeyan iki beristiqomah melakukan satu amal ibadah, titik-titik wis ta. Yang penting ikhlas benar-benar karena Allah Subhanahu wa taala. Soale lek wis dituku ambek Gusti Allah, gak mungkin Gusti Allah iku nuku regane murah. Masih titik, mesti dituku larang ambek Gusti. Nah saiki sampean akeh berarti wong dodolan akeh kulaan sak bajek. Oh berarti mung apik sok gak apik. Krana gak dituku ambek Gusti Allah. Dodolan iku mang gak dituku krana gawe. Kemudian mengapa di sini disebutkan min qalbin zahidin? Kok gak disebutkan min qalbin mukhlasin atau ikhlas? Kok zahid? Zuhud. Zahid itu adalah hatinya. Orang-orang zahid hatinya tidak ada sedikit pun dunia kecuali yang ada hanya Allah. Itu orang zahid. Sedangkan ikhlas tidak ada sedikit pun hatinya kecuali karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya sama. Itulah makalah 51 sampai 55 yang saged kula sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat yang kita semua. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.